tenan kok. Wis ono ae. Iki masalah. Iki uji coba sik lagekan apa wis suwi? Jadi iki kanggo saulan. Oh, langsung nang kabilator ya. Kok piye cak iki cak? Hah? Suarane padha. Padha nek. Jajal ta nekne yo. Iya. Wes. Niki. Masuk ora iki. Oke. Ngimi. Lama teni piye, Cak? Iki langsung pateni iki. Tugane. Oh iya kayak nyepet gas biasa to. Mari kan mati dhewe. Iya, nanti kayak ikan ngene yo. Sik. Iki sampe dosise ngature piye? Hah? Nek ditiru iki. Jan iso ae wong saku. Dua tak gak iso. Oh, iki sampe belajare nang YouTube, Cak. Iya. Sak men iki kanggo saulan. Jarak tempuh tapi ning omah sawah, omah sawah ya. Tapi luwih ngirit dibanding kuwi 1 kilo, oh, 1 kilo. Oh, 3 kilo tabung nyampe 300 kilo. Berarti 1 kilo tabung kan anu 1 kilo. Iya. Lagi kasarane sakmene padha karo bensin 2 liter lah ya. Gak nyampe. Heeh, kan sampe 20.000. Tapi pemakaiane kurang tangki. Iya. Lah iki lho tangkine tak cepot tekan. Tangkine dige ada tampar. Unik iki. Acele pengen mung gedhe sing colong gas. Oh iya. Dae gak iso. Sing malah sing iman tabung gas ya, Cak. Iya. 150 ini. Son, Cak, mulai sik. Kuat ora munggah iki? Kuat ora iki? Oh, tenan kok. Wis ana ae.